Cerita ini hanya fiktif belaka. Jika ada kesamaan nama tokoh, tempat kejadian ataupun cerita, itu adalah kebetulan semata dan tidak ada unsur kesengajaan. Mak, daripada gabut nyanyi aja, Mak. Nyanyi apa ya? Mamak kayak gelemes. Mantuk umprit. Mantuk umprit. Iya, mantuk umprit. Nah, mamak nyanyi Dion joget. Oke, tak joget Dion. Karena nyanyi ya. Iya, tak. Oh. Siap burung. Manu emprit, manu emprit, suara dia diet. Sore sore mae jerit jerit, manu emanu emprit. Mama karo anak bahagia iki. Bapak rene lenggah. Dik, bapak men lenggah. Piye sih jenang koyo ngene terus nang? Lagi joget. Ah joget terus menang. Lenggah yo, lenggah yo, nah. Bapak. Gak ngeten ini ora, Pak? Ora ngeten apa ya lah, Pak. Sun wae. Jangan izin lo, Pak. Nang ora izin ra lah, mangkat wae. Hati-hati ya, Pak. Temani nah, Mak. Yo becing akeh baline. Mang, mangkat den Bapak ya. Oke. Masya Allah sih, orang kasihnya wong jadi randa. Ngapa-ngapa kebutuhan nyukupi dewek. Orang langsung mikir, nah ya Allah, ya Allah. Sarah teman uripnya, ya, ya. Wow. Fred, akhirnya apa? Akhirnya wai Mas Mo. Resik-resik Mas Mo. Resikan temen sih dene. Iya men oleh bojone ngemben ke men oleh resik men sing ganteng ngono Pak. Bojone sing resikan kaya enyong bukan ge kaya enyong. Lah Mas Mo sih gak mindi. Gak kerja. Kerja. Agi ayu temen. Lah iya Mas Mo, iki ya wong randali bukan men arah sing gelem Mas Mo. Randa semakin menggoda ngono bukan ya. Mas Mo gak mindi kerja. Mampir-mampir dingin bukan ya. Gampang kok tak mampir ya. Gak enak kopi lah yo. Mampir dingin lah yo. Gampang lah kok tak. Pompong anaknya agi ora nang omah yo mampir yo. Ora nang apa? Heeh. Yo istirahat apa yo. Mampir dingin lah yo. Asem nuna. Ini temen. Saru temen sih Mas Mo. Mantap temen li. Mas Mama. Duki kuatir wae nduwe bojo gedhe dhuwur kaya ngana. Samranda. Sing wis kene barang apike anane diriki-riki wae karo kancane karo tanggane. Kuatir men bapak yamin ora beli-beli. Matur nuwun ya, Mbak Upret. Ngenune kopine ya. Oh, Mas Mo. Ngesuk nek ngono rene maneh ya, Mas Mo ya. Ora apa-apa sih. Ora apa-apa. Nomornya wis disimpen sik. Oh, wis wis tak simpen. Engko kontek-kontekan lah ya. Engko parang dengen ya. Oh, Mat. Yo. Oh, Bapak siapa? Semampir lah, Bapak. Semampir nang kono sing ngopi iki. Tak ngopi mae. Nah, apa jenenge mae barangan? Tak koyo mae apa kene? Wah, tak beto kuwi. Wah, ya mosok diwedhot bukan? Didi teh. Merasan nek yang ngene iki karo bapakne. Lah 2000 wae. Ngaya. Gak pira. 10.000. Wis tak diwedhot ora tau. Ih, Pak tak wong e mak 10.000. Ah, ki menut merasan tidak darah ki menut nek yang ngene iki. Timbang Pak penjahat kelamin. Pak kelamin, Pak. Oh, penjahat kelamin. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam. Bapak wangsul. Heeh. Lempi tiba. Oh. Bapak weruh Dion ora sih? Ora weruh, Bro, mendi? Bocah mendi sih ora nang papa. Pak, Mak, ojo aneh. Nggih, sunama. Di mimik, Pak. Tege kerjaane hari ini. Alhamdulillah lancar. Lancar? Ada sing tuku, Pak. Ki ya, telaten, Mak. Lah kae ligre wis payu, Pak. Oh, wis. Sing separo, Pak. Oh, bapak ya panjang canggih marketing ini. Bapak nah, saya orang nek saya ora semua jadi paham. Wis, Pak. Mau buang iki. Parfume bapak iki. Parfume bapak kaya ngene, Kak. Dudu. Bapak itu anyar parfume. Anyar. Bapak iki biasanya enggak go Belgio, nyongkol paham. Alah wong parfum biasa nek, Kak. Cungure bukan ngono. Ola bapak terus ngapa-ngapa kok. Oh, ora, ora mau percaya wae karo bapak ngono lah.
Yang percaya mung cok khawatir pak nanti bujung ganteng-ganteng mesti selotot karo randa-randa gatel. Oh, berapa pak ora kaya. Kuwi bapak nek mesem kempot kaya lho. Rasanya kepengin tak kerot apa mamak? Kerot mamak. Ya kok bengi. Kang dien turune bengi. Lah keplokil lah nek kirane ngono lah kok udus wae. Siapa yang ngono kaya ngono sore cekeni dhewe. Dien kaya gini, di sini nek mau-mau. Ya mamak tak luru dien. Pak, tebas, Pak. Tebas apa? Tebas lapor. Ya. Sudah, Mbak. Wae. 10.000 Oh. Mbak iki 5.000 loro kuwi. Oh. Wis sore mbok wangsul. Dion ki cah lanang dolane kak karo cah wadon. Dion nyaman karo cah wadon, Mak. Lah ngapa? Regane wong lanang anane mung nyakiti tok, Mak. Regane wong lanang anane mung nyakiti tok, Mak. Bubar, mulai syuting maning, Dion langsung yuk. Rekerana bubar. Syuting maning ye. Action, cingklat, langsung yuk. Sekarang lagi mamak perjilannya kepejet kan. Papa muda. Eh, kayak wirut, Mbak, ya. Oh iya, wirut enak di sini, Mbak, atau kata, Mbak? Dion kini dolan aja sore-sore. Oh, Yon. Dolan kalau cengah dana, Mbak. Dolan nih? Wong lanang, gak dolan ke rumah. Jadi ini wong lanang. Sayangi nglarani ngono omong. Lah iki pancen lanang Yon. Berus Dion pol pinter enak omong. Anak apa? Mulih Pak, kene Pak. Oh, oke di WA kancane. Ana urusan apa sih amene sore Pak, Mak kangen. Ngenu. Kon ngenu pit kiki kon beli guli mane makate. Pak, kala-kala ngomah sore. Sedih lah engko Mak. Sedih lah ya, ora apa-apa ya. Hati-hati ya, Mak. Oh. Hati-hati ya, Pak. Aja bengi-bengi. Oh, ya wis. Iki copot dinamah. Ya ora bengi-bengi ora. Ya wis tak ngono dengen ah, Mak. Sedelah tok ya, Kak. Ngono to, Pak. Dien Pak Pung Rana. Pak Pung dengen, Yon. Kusit ah. Pak Pung nah. Kusit. Rong anget banyune. Ya wis. Yon. Dalem, Mak. Mamak ki curiga bapakmu ki yang jangan ada sikit di dendol sana. Bapakmu gak mindi asline. Iya, Mak. Aku tak sangoni Dion. Sawi sih. Yang kuair anak-anak sing anu tugasnya selesai engko tak nedhuin mama. Nasi. Siap. Oh, kasih Bapak. Bapak wis atur jasmu. Cepet. Hati-hati ya. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Kok atine tetep ora penak nek sing lanang yo ana main tetep harus sapa. Nah, mudah-mudahan mau pikiran elek yo top ya Allah. Apa melayu-melayu, megap-megap ae anu maning. Siap, Mak. Dion gak laporan. Laporan apa? Rige bapak ketemu kehilangan jejak. Kehilangan jejak lagi ini apa mata kayak anu? Intelijen, Dion lagi masak intelijen. Oh anaknya mama, ya wes ora apa apa. Besok lu rumah neng ya. Oh, oh, nah, masih ketemu, sih urung ketemu urung tak upai karo mama. Siap Mak, siap. Si Dion Pak Pung sana. Oke Mak. Hilang. Oh kena kono yang mending hilang anaknya mama ya. Wah, anaknya kayak ngana, bujune kayak ngana. Sedih rasanya. Kita sandal Pak iki dene iki. Man, awake mae bomi. Man, awake mae Pak iki bomi. Kunangan sudah kunangan Pak iki. Kuli beli gak mau tamu ngake mae bomi Pak iki. Mak. Payon. Kabar baik, Mak. Kabar baik apa? Kabar baik. Kabar baik apa? Nyong ora Pak iki. Nang ndi? Nang randane. Ku kabar buruk, goblok. Baik iki. Nah, randane. Randane siapa dengen kok nyong salah maring. Bapak apa? Mbak Upret. Mbak Upret. Heeh, oh, randane Mbak Upret. Tak paringi Mamak wae, dia rumah wae. Pak, kami di Pak, dia milu Mak. Mae gak enu Upret yo milu gari milu. Mamak kesoh tenang karo si Upret. Iya. Yo milu. Kono ra kono. Upret. Upret. Ada le bojone yo ngis. Upret. Metu Upret. Upret. Anak apa? Wae uwong kak, duwak-duwak yang orang sopan sama kita. Dek iki dadi randa sing genah wae. Aja durah randa ngelbong-ngelbong nang lanang karepe dhewek. Lah kene. Kowe bojone yo nang ngene iki kowe sandale nang ngene. Lah gre pabrik gawe ngene siji tok pa nggawe sandal. Dek iki ora mang mengelak.
kiki ngon kancane nyong aku dolan rene. Dion kiki omong bapak rene mlebu kancamu ya bojone nyong sih sing dimaksud. Ya waduh, durah landa dadi pelakor. Gembok luru sing liyane sing single apa sing bujang kan ana. Dheke ndang eling dheke kancane nyong, masa karo bojone nyong kok. Yo roh nek nek dhewe ana tanpa bukti padha pencemaran nama baik. Alah jajal rene kok metu kancane. Dilaporake bisa rika lho. Laporake kan akeh wong buktine apa nek bojone rika nang kene. Lah iya Dion omong ki ya sandale bojone nyong. Sandal ki pabrik ora mung gawe siji tok. Mas apa ke jenenge bojone nyong kelalen kasih nyong emosi ki rasane. Kon metu jal kancane dheke. Luruh dhewek nek ana-ana. Didopeni, ora nduwe kanca dikancani, ora nduwe jangan dinehi siki karo bojone nyong gak ngrebuti kaya ngono. Sing ngrebut bojone Rika ki sapa? Dheke. Luruh kan nek ana bojone Rika. Oh, tak luruhnya nyong tak mlebu. Kok ora ana diperiksa kan nek ana? Karena nek ora ngandel ke luruh ya, lara kan luru. Ya lara giga-giga ana. Oh, ini tak luruh. Dheke minggu. Ya bojone sapa iki ngaku wae iki. Mau kene tak lebona ke dulan nang Amerika mau. Wis ana bojone iki. Oh iya saya tak lebona nyong ke. Wis sini sini kan belani kowe papa. Ora mas sing sini lho kalau tak kata sini. Bali ya. Nah, jangan ta, sadar diri yo mulane. Wong lanang ora puas karo Rika ki ngapa jal? Rika ki kurange. Rika ki wong wadon sing sadar diri. Mulane bojone pindah ning karo wong wadon liya ki ngapa? Rika ki kurange. Karo petani kowe. Sing sane. Iki minggir, Pak. Tak gelut sisan. Anange metu lanange. Anange metu lanange. Nyong kurange apa? Nyong kurange apa maksudnya? Dewe, rata karo kayak triplek, sadar yu. Dheke ki menang. Eh, menang. Yee. Menang detok dheke. Ya menang semek barang. Ya wis gelut wae. Gelut karo Rika. Lah, rene gelut. Ayo, gak apa Rika? Kembang siji. Ih, matar kali ki metu. Wis matar kali kembang siji sih rene. Yo, nana mundure nyong ngono. Oke, yo. Eh, matan gunung kawi. Ora wet. Eh, matan gunung kawi. Ora wet iki matan gunung kawi, gunung kawinan. Wah, kok temen enggak ki? Ayo, Pak. Ayo, Pak. Ayo, Pak. Oh, pop. Hop. Ngapa? Ayo, Pak. Nah, nama salah kue selesaikan dengan kepala dingin duduk bersama sama Mei, rata. Nek es kudu panjase bukan maksudnya ya, kepala dingin. Ngono. Lah kowe pelakor ngrebuti bojone nyong. Ora, Pak RT jane ngono ke. Nyong kan duwe kopi anyar. Oh. Nyong kan dengan kopi. Yuk Mas mau kita kon mampir nyong takon nyicipi kopine. Oh, lah nyicipi kopi ngapa umpet-umpetan sampean, Pak? Kasih parfume mambu barang. Nah, Mbak Roh, ye salah paham dari nyong ngrebut bojone. Oh, berarti salah paham gara-gara kayak gak ngicipi kopi. Oh, sampean gak belani kue, ya gelut wae rene teh karo nyong teh. Ki prige maksud teh? Lah iya kan sampean belani kae sih dura. Ora kaya ngono. Dura-dura kan ada pemis ngono pas saya mau ngono. Oh, ora kaya ngono ya. Lah iya salah paham Pak RT. Oh, ora apa-apa. Ki tangane RT ini kondisikan ora wedes-wedes lah. Kue Pak RT karo joget mau kekerasan. Beci. Kopi anyar sih, dari anak kopi anyar.